Lah awakmu nek tuwek. Alah, nek aku tuwek kok gak ada codote. Lho, karena awakmu codot. Ambungan kakekmu ngono ah. Ambungan ketara gak wani. Yo wani ah. Wani temenan. Temen wani. Ayo. Ayo. Ya nek no omah wani. Paling seneng sampean to ketok setia ngono. Mbok yo eling mbokne. Awak tuwek ya hati-hati. Lah kamu manuk aku. Gampang nesu ta, tonggo sebelah iku eri, awak dhewe ku gak tau tukaran. Dadi wong iku eri. Mangan gak mangan wong loro. Tapi kira-kira mangan gak mangan wong loro nek segothok ngono tak kei Pak Uyah gelem ta? Yo gelem. Mat ya iwak uyah, mat iwak ecap yo. Ya setia, yo rasa cinta ngono, Dik. Sampeyan iki lho, Pak. Aku lho sedih, Pak. Mbakne. Ana apa? Nek apa, Nduk? Cekas. Nek apa, Nduk? Awakmu kok nangis? Kok nunggu, Seta, Pak. Awakmu iki kena apa? Teko-teko mlayu-mlayu kok malah nangis iki sih, Nduk? Kang Lurah Bintoro, Pak. Loh, kenapa Mas Ronggo kene? Pakmu gelan ngombe kono apa, Pakmu? Apa, Nak? Kenapa kan? Wis ngono iki. Apa? Seta, aku bingung, Pak. Nak ono. Gelan ngombe kono lho. Sampe niki lho gelan ngombe kok, Sok. Nek apa? Kan kurang nek apa, Nduk? Kang Lurah digawa londo. Lah kok digawa londo? Terus perkarane apa, Nduk? Mergo Kang Lurah gak gelem stor penduduk, Pak. Lah kok terus Ngombe enak. ngombene Seta. Ngombe ya ngomong ngerti enak ame mbok mek bapak. Ngomong cerita, Nduk, cerita. Iya, Nduk, ngomong. Gak dadi bojomu digawa nang tansi londo. Iya, Mak. Perkarane Lho, ora gelem. kok orane apa lho, Nduk? Mergo Kang Lurah Bintoro ora gelem stor penduduk, Pak. Heeh. Terus Kang Lurah mang diparani karo londo cacahe pirang-pirang. Lho. Pinten, Pak? Sajane Pak Bab bojomu ku ya bener lho. Lah awakmu melayu sampe makan omane lha apa lho, Nduk? Aku kate dipateni karo Loh. Kang Lurah ilang. Lho, Lah kok sampe lah awakmu jangan makan. Orane apa lho, Nduk? Kate dipek bojo lho, Mak. Iya, Sek. Pak. Sampeyan iki lho, makane pikiranku pirang-pirang dina kaya Yo, gak enak. enak sih. Lah tak kira iku ora pinter mek ilmu nang awakmu. Nulungi awakmu. Ana apa? Dulur. Sok ilmu. Ternyata ya pokal gawene Kang Lurah. Kang Lurah Aki lawa ambek pinter. Ayo sak ngomong. Iku lagi sak kancane sak dulu. Ngono. Kok sih, Pak. Heeh. Lagi iki lho. Ya apa ya? Wis awakmu wis gak usah dipikir nang kene ae. Terus apa, Mak? Lah awakmu iki ngopo? Iki aku mau dipeseni karo Kang Lurah Bintoro. Iya. bojomu kate budal terus pesen kene iki. Dipeseni kon golek anakku si Joko Sambang, Mak. Oh, Joko Joko sama Sambang. saiki nang Pananggungan. Ana ngene gunung kenang. Iso, Pak. Nek nek awakmu Nduk, tak ketemu Nduk. Ya aku njaluk tulung nang bapak, Mak. Sik ta, awakmu iki mang kate diporwokokane kok ora dilowo. Iya karo cari Yang ini lagi. Lah iya. Mbok yo aku ae. Wong awak nyonya ae. Aku lek timbangane nganggur sih Pak lan. Oh, nganggo nak mbok apakno jange. Yo gak ngono sih Pak. Oh, Sono anake ngono lho. Kok ngene, nek ngono ngene. Sampai nek piye sing goleki. Aku ndolek. Iso
iso. Kang kudu penanggungan kek golek ana Joko Sambang. Ngono ah. Aku ditesen karo Kang Lurah Bintoro. Mergo gak ono sing kuat, Mak. Kejaba anakku si Joko Sambang sing kuat tekan saka iki, Mak. Ngono ah. Pak. Ya apa ya apa. Sarene anak sampean iki ngomong ngono ya sampean ngerti. Sutina iki, Pak, kesakno. Heeh. Timbangane areke golek anake mrono sampean ae sing golek. Aku ndoleki. Sampean karo hidup-hidup nyambangi. Nyambangi. Lah aku kuat nang kowe iki. Lho mesene yo sambang ya. Yo mestine kuat. Lah peno iku lak yo banes. Iya. Berarti peno iku yo duwe Jalan kekuatan dalan yo ngene. yo sambang. Iso kan. Ya ngono ah. Nek anu tak owone enak ya. Ya, Pak. Iki, Pak. Sampeyan golek ya, Pak, anakku Joko Sambang ya, Pak. Nek anu anakmu ewang ana nek omah. Aku tak ndoleki yo sambang. Tak telik sini. Ya ngono ah. Ya wis. Tak sambet dhisik, Pak, cek selamat, Pak. Lah kok nek lambeni barang. Tak sambet ngono sampean cek Oh, selamat. mbok langai. Oh, Ya wis, Pak. Langau ana. yo kan dilantai iki apa? Ayo, apa? Yo tak sambet iki ngene. Ya wis, tak telik yo. Hati-hati, Pak. Pak, kok nek bener iki mulai. Hilang nih aku. Saking sayang iki lho, Pak. Yo, yo. Masih sampean elek yo tetep tak sayang. Pak aja lali ya. Hati-hati, Pak. Sarane awakmu kuwi wis saiki wis mulih nggone emak. Ya wis gak usah terlalu dipikir. Mbahmu Joko Sambang wis digoleki bapakmu. Wis digoleki rono. Dadi awakmu nduk omah ae ngenteni karo didongak-dongakno. Muga-muga ketemu. Ya, Mak. Aku ya apa ya tetep mikirno karo Kang Lurah Bintoro lho, Mak. Yo iya, mestine yo dipikir wong awakmu ki yo bojone. Sajane Lurah Bintoro iku ora salah. Mbelani penduduke. Ora kok ngedol penduduke nang nggone Tangsi Londo ngono. Dan kene bojomu duwe musuh dadine malah bojomu sing dilebokno harapan. Saiki ngene, Nduk. Ayo mlebu nang omah mangan-mangan kono turu-turu nang kono, mangan saanane. Kok karo ngenteni anakmu, Nduk ya. Ayo. Wis buntas anggonku Tapa Brata ana ereng-erenge Gunung Penanggungan. Manut dawuhe Bapak Guru mudhun dikongkon ngamalno lan ngamanno. Ngamalno tegese ngamalno ilmu kadegdayan sing tak pelajari nang Padepokan. Ngamanno warga sing cilik-cilik sing dipeksa karo bangsa Walanda ya bangsa kulit putih. Tapi kok aku kepikiran karo Bapak Bintoro karo Mak Sutina. Kok atiku iki rasane gak pas. Apa aku mulih nang Gunung Gangsir? Yo, nek ngono aku tak
mulai nang Gunung Gangsir sambang karo Bapak Bintoro lan Mak Sutina. Loh. Banang. Bang. Aku wadon ndoleki awakmu, Bang. Lah sampean teko endi, Banang? Lah aku ndoleki awakmu. Lah perlune apa ndoleki aku? Lah aku ndoleki awakmu. Iku lho, Bang. Apa o? Makmu lho dia opet ya. Sik, sampean mang mrene iki lho. Numpak apa? Numpak jalan dah, Bang. Numpak jaran. Jalan. Piro? Loro, Bang. Lah loro. Heeh. Loro. Sampean numpak jaran. Numpak jalan. Ya apa nek numpak jaran? Lah aku nemuni jalane nang ngarep. Lho, nek iku ya gak numpak jaran. Sampean diseret jaran, Banang. Lah. Nek jalan nek nyono nang ngarep aku. Nek sampean anunya jaran iku sampean nang ngarep, jarane nang mburi. Oh, berarti aku nang ngarep. Iya lho. Jalan loro nang. Oh. Heeh. Terus lapo? Ning situ aku. Heeh. Sing situ aku awakmu. Ngono lho, Nak. Ngono, Banang. Heeh. Ngono. Perlune lapo iki Mang sampean? Aku wetelno ae. Heh? Wetelno ae, Bang. Keris. Heeh. Keris apa, Manang? Ae bapakmu. Loh, bapak iki kena apa, Banang? Bapakmu di mono ngene ndorok permen. Dihukum karo bangsa Londo. Londo. Sebabnya apa? Sebabnya bapakmu gak elem setor penduduk. Ya bener bapak, Banang. Masa bener iku lho. Lah saiki ku penduduk disiksa ambek bangsa Walanda kerja paksa. Tapi gak dikei pangan, gak dikei gaji. Kamangka rakyat iki butuh biaya gawe kebutuhan hidup. Oh, lah bapakmu so. Terus Ngono ngene. Nang Silondo. bapak saiki nang tangsine Londo. Yo, di ana, Bang. Cik kebacute bangsa Londo, Manang. Iya, kebacut ning Londo iki. Terus Manang, ya apa? Lah, bapakmu pesen Pesene dikongkon nggawa alih, dinokon ngono awakmu. dikongkon ngono aku. Lah nang ndi krisis saiki? Itu ana ning kuat, nek awakmu, Bang. Gak ono sing kuat nyekel keris kejaba Joko Sambang. Awakmu. Nang ndi Banang krise? Akhirnya ndok jalan, Bang. Jupun Banang. Yo. Lah ya ilang sampean tinggal. Jopo, Bang. Jopo. Tak duit dulu ya, Bang. Yo. Wah, ya apa keris tindhe Gunung Gangsir ditinggal. Ya apa Banang. Hei, lho, kok dipateni keris iku lho? Wale. Bane dipateni. Bane nak makan yo, Bane. Lah lha apa? Kerise lho ndi? Alih, Iya. ini Bang. Lah kok cilik sih Manang? Bambang nek. Pusaka mau lho Manang. Iya, pusakane ini sakmene, Bang. Mosok keris iku sakmene. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Gawe sih. Wis tuwek iki wis wayahe lakon kok gawe ae. Kene Manang. Lho. Manang. Wah, nek ngono bener Manang. Iya, Bang. Sampeyan kene apa sempoyongan berarti saking saktine keris iki Manang. Iya, Bang. Lah lha apa? Ente acara Manang. Wah, sampeyan iku badokan ae. Iki kerise Manang. Iya, Bang. Kerise tindhe. Tak joko, Bang. Ini unu, Bang. Bang. Lah sampeyan ya ngono guru sarapan. Iki ya kerise Manang. Tak tampanane Manang. Mana, Bang? Bang, Ya apa tak Manang? eling Bang ya. Awakmu mek nggawa
arep unakno baikan. Ya, Mbak. Ojo amak unakno ning elek-elek lu, nembalan arep nembang. Terus sing ngekekno keris iki mang sapa menang? Ibumu Sutina. Ibu Sutina. Lah ibumu Sutina. Heeh. Yuk mek lurah. Abinowo mek nyari Bintoro. Olah apa Ibu Sutina diuber-uber? Arepe lurah Binowo mek nyari Bintoro. Nyangin dirabi ibumu. Wah, keparat Lurah Bintoro. Parat temen lurah Bintoro ngene. Lurah Abilowo. Abilowo. Kok Bintoro? Iya. Sak cari bargawane. Nak nyari Bargowo. Minggir menang Sumbarane. tak sumbarane. Bangsa Walanda ya bangsa kulit putih. Ojo kulit putih. Lah apa menang? Coklat. Walanda iku putih. Iya nek coklat. Kulit putih kok coklat. Iki lho, Joko Sambang Adepono. Sak pira bantere playumu? Sik banter playune Joko Sambang. Nek banter cekur. Olah opo sepur. Joko Sambang. Yo Joko Sambang. Maju kabeh. Maju kabeh. Sak pira kandele kulitmu? Sik Andel uline jalan. atah. Olah aja melok ae ta lah. Aku yo amelo. Balok yo aku. Iku ngono paribasan, Banang. Untuk kali bahasan. Asawen. Rat ngono, Bang. Cari Bargawa Lurah Abilowo. Kebacut temen. Janging Rabi Maksutina. Gak kurang ketan, gak kurang sego. Gak kurang kawan, gak kurang londo. Alah. Kene. Semangat kene. Ya wis. Ngrawi suwi. Ah. Aku iki mbok kokon sumbar kok tak. Yo. Mbok entahi ae. Aku Ya wis. gak kurang sego, gak kurang ketan. Gak kurang rondo, gak kurang perawan. Sing dikarepno kok sing duwe bojo ya, Panang. Enak ning bojo. Ya apa sih, Rek? Ya enak ning bojo ya apa ni? Ngene lho, Panang. Aku barane ni. Ya apa? Aku barane menawa. Hancurin. Olah apa hancurin itu sampean? Ya gak. Oh yo. Bang Walondo. Ojo enak-enak olehmu mangan. Ojo enak-enak olehmu turu. Kali ladenono. Apa, Panang? Aduh. Kene apa sampean? Waduh le. Wis nek ngono tak papake bangsa Walanda, Panang. Tak papake cari Bargawa sak Lurah Bintoro e. Lah ngene. Sampeyan ten iki Panang. Yo. Yo. Lurah Abilowo sak cari Bargawa. Iki lho Joko Sambang Adepono. Mo. Hati loro, kok luon. Malah balik nyek kok. Aduh. Hei, Bang Walondo. Enono. Ojo nunggu. Ayo mangan atuh.
Awak ketika pegel anggitmu. Ya padha ae Mbak Yu. Gak dikeki mangan, gak dikeki ngombe, dikon kerja terus. Lah wong wedok. Nek gak no londone ya ayo dulinan, ayo leren. Ayo dulinan ae. Suyo. Anggite aku ya gak lesu ta. Wetengku lesu wae mangan. Tak kandhani. Awakmu kok iso sampe koyo kene ngesakno aku ki jek cilike. Masal kok koyo gendeng. Aku lesu yuk. Ya padha ae, Cak. Kok dulur-dulurmu ki ya lesu. Kabeh lesu lho, Cak. Gak nyambut gawe. Lah mosok seyo nyambut gawe digawe koyo kene. Lah iso. Diajar gak karo-karoan. Kene ayo leren. Wis ayo leren ae, Cak. Wis leren sik, Leren sik gak apa-apa. Kenanmu gak oleh bayaran nek sapa gelem. Kok Wong yo gak dikeki mangan, gak dikeki ngombe. sak iki lho. Wong wedok lho dikongan musingi watu ya gak kuat ta. Anggite awakmu tok ta sing luwe. Kabeh sing luwe Masih iki aku ya luwe kabeh. nyambut gawe ket Kocok-kocok mangket kabeh. iki ket iki gak dibayar. Kok grudak-gruduk kae. Sapa gelem yo nyambut gawe gak dibayar ya. Masa wonten tenagane wong diperes ae. Lah ya awakmu ya ngerti ngono lho. Gelane kok si kemah temen nak ngono arek iki. Heh? Wis ayo leren ae. Heeh. Lah iki arek cilik-cilik iki ya ngesakno lho aku. Kesakno temen iki lho. Ki wonge nang ndi kok gak ono babak wis Sampai leren kuru, dinane. gak iso Nah, lemu. Golek-golek ngombe kono lho awakmu ku. Heh, sakjane awakmu ku sing ayu ku ngrayu-ngrayu londo mulai iso. Ya tambah aku digepuki ta lah. Malah digepuk iku gampang rayuwen. Dirayu ta? Iso. Emang kok aku iku diapa-apakno ya apa ya? Malah diapakno pekek. Alah gak apa-apa gak. Dikek. Gak perlu wedi-wedi. Jane yo gak patek wedi tapi aku lesu e. Lesu. Iya yo nyambut gawe ora Nyambut dibayar, gawe tapi gak diweni mangan. ora dikongkon soro koyo ngene delok adik-adikku koyo Musungi ngene. watu, Gus. Penduduk ndi? Sing iki lho penduduk ndi? Alah ya penduduk kene sekitar kene iki. Tuban kene. Sampe ngaten. Sampeyan niku gak apa-apa ta? Aku kok ya wedi sampeyan niku ya melok anteki londo ta. Ya. Bekne gak mbadok-mbadok nek gak dikeki londo ngono ta piye? Kok iso nyatu Loh. nang aku? Lah sampeyan niku terus mari ngono. Belani wong Ini. belani londo. Aku Oh. yang malah bingung ya. Peno wis gak perlu nyambut gawe, ya. Lah terus Panggil. aku malah bingung loh. Aku kok terus kok pengen nyambut gawe terus kok nek aku diseneni karo Ngene. arek iki ya apa ayo? Engko Heeh. nek ditakoni, ya Iso? karo londo, Heeh. aku sing gak ngolehi nyambut gawe. Oh, berarti awakmu ku mbelo awak-awak. Bener. Oh, alah matur suwun lho. Panggling karo aku. Heeh, panggling. Aku Lurah Bintoro. Duh. Gus Lurah. Wis. Ini. Dari Sampai- petenge lesu Loh, kok yo lesu lah, guyu tapi ae. ya panggling sampean aku ya malih kudu guyu no. Sampean kok dadi koyo ngene. Yo. Wis gak perlu nyambut gawe. Nek pancen weteng sampean lesu. Wis ora trimo lesu, Gus iki. Sampeyan lali ta Gus sekarang? Iki cari iki. Aku cari wicaksana Gus Lurah. Cari. Nggih. Kok nganggomu kaya ngene, Aku sengaja mlebu ning bangsa Walanda. Melu kerja paksa iki. Ngerti ya Mong ngoten iki? tujuane Oh, pengen ngerti. Kepengin ngerti. Nyamar. Nyamar, Gus. Dari Jackson. Nggih. Piye? Sing ana nggone Gunung Gangsir, bojoku, Ngene, Gus. Nek tak sawang-sawang tak nilai. Yusutina iki kok intel. Kok gondok intel. Yo wis ndak jujur ngomong nang Gus Lurah. Yusutina iki arepe dirudha paripeksa, arepe dirabi karo Lurah Abilawa, Gus. Jadi bojoku Sutina Arepe dirabi Lurah. diruda peksa karo Lurah Abilawa. Bener, Gus. Nggih, Apa leres bener? iki tetes iki nek ngomong.
Jomblange ra ono maneh ya carik. Mergawa. Hargawa, Gus. Carik. Nggih. Saiki ngene. Wong kerja iki Nggih. pimpinan. Nggih, Gus. Ya. Nggih. Nek ditakoni karo londo, Nggih. waran. Pripun, Gus? Sapa sing ngetakno Lurah Bintoro? Jaya Semprul, ngono ya. Oh, nggih. Nggih. Kabeh ya. Nggih. Semprul. Nggih, Gus. Ayo ngene. Nggih. Aku tak geleki Lurah Abilowo. Nggih, Gus. Gus, Gus. Wis ngene yuk. Kabeh pesene Gus Lurah. Engko nek ditakoni Lurah nanti Melayu. Sing ngongkon sapa? Jaya Semprul. Jaya Semprul. Bareng nggih? Wis. Nggih nggih. Saiki leren-leren dhisik gak apa-apa. Seleren-leren timbang Alah kok jare Gus Carik engko lho ya. Tenono nek kabeh gak ngomong. Nggih. Ojo ngangge gak kepanggih. Wayahe. Wayahe apa? Wayahe apa? ngene iki kan sing mijeti awak loro Alah kabeh. iku lho ade-ade kon mijeti kuwi lho. Lah ya apa wong wedok dikon ngusungi watu iku lho. Ini lho kabeh. Tuh, jalur loro kabeh ta. Loro kabeh loro kabeh iki. Yo iya yo leren. Dobrok kabeh kae nyodok. Gus. Aku gelem nyambut gawe tapi nek aku dikeki mangan, Gus. Kanca-kanca kabeh iki padha kaliren padha keluwihen, Gus. Bener kan? Bener. Oni nyambut gawe dorong. Masalah mangan iku gampang. Nek wis nyambut gawe. Ngerti ora? Ojo susul. Wetenge iki wis luwih, Gus. Ya nek luwih ora iso nyambut gawe ora iso rusuk, Gus. Kon kok iso bantah. Aku luwen Gus tenan dong. Gus, sampean iku yo ngerti padha penduduke wong Indonesia wong Jawane. Apa kok sampean kok gak belani penduduke? Loh, aku ngerti. Mulai tak ngomong nyambut gawe dhisik. Lho, engko nek wis nyambut gawe baru masalah mangan ono jatahe dhewe-dhewe. Nyambut gawe iku ana hitungane, Gus. Ora dikei mangan, ora dikei bayaran. Awakmu bangkel, awakmu bangkel. Gus, kowe wong Indonesia wis Jawa kaya ngene sono. Ono ngono, kok gak nurut kabeh yo. Nyambut gawe tekan. Gus, aja biasa. Gus, tibake Riko iku ngono, Gus ya. Gak badok-badok nek gak diingoni londo. Gak badok-badok lambemu nek gak diingoni londo, ngewangi londo, gak ngewangi bangsamu dhewe, Omongmu dadakno ngatelno atine Jaya Semprul. Lho gak badok-badok. Pancen aku melok bangsa londo kepingin urip kepenak. Lah awakmu gak nurut aku gak Nyatane, Gus, saiki iki wong Jawa kok nyambut gawe ora kok kei mangan, ora kok bayari. Terus awakmu enak-enakan melok bangsa Walanda, enak njaluk mangan enak. awakmu iki wong wedok iki. Mas aku wedok aku. Aja melo-melo, aja cawe-cawe. Apa niki? Gelem nyambut gawe. Ondo ngono, Arep bantu lagi ya. Ondo ngono, nyambut gawe. Kale ora gelem nyambut gawe. Kale ora gelem nyambut gawe. Ora gelem nyambut gawe. Ora gelem nyambut gawe. Kepasat. Polisi. Ojo wani-wani. Yen kewani musuhmu iki lho. Centake londo. Iki yo goane. Ayo ngono. Ayo tentokke yen pilana.
Sebagai iki kon wis aja diterusno. Saya mau tanya, di mana itu Lurah Bintoro? Lurah Bintoro melajeng. Bintoro Yang membawa lari siapa itu? disuruh oleh Jaya Sempro. Kurang ajar kamu. Ampun Doro. Jenderal. Boten Doro. Aja Ternyata Jaya yang Semprul. bawa lari adalah Boten Jaya Doro. Semprul. Tak diwite. Nggih Doro. Cukup. Ayo tanya sekali lagi. Iya. Siapa yang suruh Lurah pergi? Jaya Semprul lagi. Aduh. Jaya Semprul lagi. Boten. Kamu benar nggak pecus? Boten Doro. Fitnah jelas fitnah. Jaya Semprul. Boten. Apa betul yang nyuruh lari Lurah Bintoro adalah Jaya Semprul. Tidak, Tuan. Gini aja. Jaya Semprul. Iya. Kalau memang Lurah pergi karena kamu, Iya. sekarang kamu harus tanggung jawab. Kamu cari Lurah Bintoro itu. Gitu. Kalau Lurah Bintoro tidak ketemu, sebagai gantinya kamu saya tembak di tempat. Ampun. Ya saya cari. Saya akan tanggung jawab masalah Lurah Bintoro. Ya akan saya cari. Oke, sekarang cari Lurah itu. ya? Ayo coba cari. Gus Lurah, Iya. wis kesampean. Heeh. Saiki ayo padha nyambut gawe ngusung watune jembatan. Oh iya, Wis ora kabeh. nyambut gawe. Ayo. Urusane iki. Sampeyan mang jarene dikongkon golek dukun. Dikongkon sabar. Lho, Kasunyatane kapan aku iso rabi barek Sutina iku cari. ngeten lho. Sampeyan niku ya napa? Dinteni mawon. Gedine saulan rong wulan. Umpama saulan rong wulan Sutina jek gak gelem. Nggih setahun, Setahun gak gelem. 5 tahun, Nek seumpama 5 tahun jek tetep gak gelem. 10 tahun. Wah. 10 tahun, Rek. Nggih. Sutina jek enom. Aku po elek. Lho nggih damel kekah pisan sampean, damel besaran. Ngeten lho. Masalah niki pun ketok perkara niki gedhe sing mburi. Nggih. Lah, nek perkara gedhe sing mburi, sampean kudu tanggung jawab, kula nggih tanggung jawab. Aku tetep tanggung jawab. Lah, ngoten sing bener. Masalah Sutina mungkin dipitung malih sing apik. Soale sampean wani kerjasama kali bangsa Londo. Bener. Aku pokoknya kudu nyambut gawe gandeng renteng barek bangsa Walanda. Lah, bener yo. Lho, sapa Gus? Lho, niki lak Bintoro niki. Abilo. Iku Derek Bargo. Apa? Aku arep takon karo. Termasuk sing mlebono nggone papunjarene Londo gak mono maneh awakmu. Iya. Pancen aku sing lebokno loro pane Londo. Kok apik, Kok apik perbuatamu? Bintoro. Kriwikan dadi grojokan perkara gedhe semburi.
awakmu wis tak lebokno loro panilondo. Sebab aku jek gak nerimakno. Nek awakmu rabi barek Sutina, aku duwe rasa seneng barek Sutina ket biyen. Lurah Bilowo. Apa? Wis bidak meripatmu. Apa? Ngerti? Rikala sik meguru nang gone bapa guru. Jangak bareng jangak, dilu bareng dilu. Nyatane kelakuanmu ora bener, Sumpah iku iso dilanggar. Janji iso diingkari Bintoro. Dadi kaya ngono. Abilowo. Apa? Kenek Sutina mbok rabi, tapi nek ketok gemblundung sirai. Wah, nek ngono padha ndeter perkara awakmu. Bintoro. Wong aku iki karo Lurah Bilowo iki kaya bojo. Ya. Ana aja tanding ilmu karo si Abilowo. Cukup mbarek Bargawa. Bintoro ngamu otak kembari. Budya tak sembadani. Opat kapita kaya buntute ula tapak angin, ora mengkiri ulu cumbuku, aku gak mundur sajangka. Jomblange Abilowo. Jelas, aku sing ngakon. Aku sing dadi jomblang. Nek pancen Bargawa dadi pepalange Bintoro. Ayo maju karo Bintoro gak bakal mundur. Kenek kon sumbari kenek Bintoro. Kanggone wong liya. Tapi nek musuh Bargawa, ya kon pabri ilmu, aku gudangi japa mantra. Kon tak tameki aji gelap sayuta. Dina iki bangkemu gak njebab lan ndepani bumi. Oh, tak sembah ider-ideramu kon. Jajal amanno karo Bintoro, gak bakal mundur Aji. sejangka. Labak pengantol. Lat. Bargawa Abilowo, antai-antai londo. Tuh jelas. Aku pancen nyambut gawe barek londo. Aji piring pecah. Jadi tetep Bukan dodomu. ya. Bargawa, terima niki. Lohan. Bangsat kurang ajar. Abilowo sak Bargawa pisan. Ya. Pancen aku gak nrimakno nek ana wong Jawa sing bebarengan karo londo. Ayo. Abilowo lan Bargawa aja mlayu. Senajan mlayu mlebu lengi semut bakal tak uber. Sampeyan bodhek-bodhek kano. Lah Bintoro idap-idape kaya ngono ae. Lah sampeyan iki tunggal keburon. Nggih ya, tunggal wejangan kali Bintoro. Kok iso melayu? Kok wedi mati? Dudu kok perkara wedi mati. Terus Waktu Bapak Guru medang ilmu sing pamungkas, aku wis mulai dhisik. gampang. Sak sekti-sektine menungsa teng donya niki kedunungan apes. Sak pinter-pintere bajing mencolot niku kadang kala enten rutuhe. Nggih. Kula masih mboten tunggal peguron kalih Bintoro. Kula ngerti pengapesane. Pengapesane? Dipancing, dijebram-ram ngundur-undur. Oh, gawe perang undur-undur. Nggih. Sampeyan suduk ing mburi. Kula sing nyumbari. Sampeyan singitan. Tak singitan dhisik. Ah.
iki mesisan Sura Indana lebri papan tinore. Nek Bintara mayu, ayo tadepi. Lha apa? Kok sing itu Abilo? Gak. Pendekar tarung nek gurung ana salah siji mati gak isa sumbar. Aku mlayu kalah barek kon wedi enggak. Aku ndolek papan sing jembar. Tak tentokno kon apa Bargawa sing mati. Bargawa? Aku gak butuh karo Bargawa. Loh, Aku butuh karo Abilawa. kon iso ngethuki Abilawa. Tapi nek kon iso ndadekno bangkene Bargawa, ngerti kon? Dadi koyo ngono. Iya. Baik. Joko Sambang. Nggih, Pak. Blediken Lurah Abilawa sak Bargawane. Bapake iso mulih nang gone Gunung Gangsirna. Keparat. Lurah Abilawa tarik Bargawa. Ki lho adep ana anake urip Bintara Joko Sambang. Aja guyang-guyu lho sampean iki. Aku wis rumangsa seneng. Lho, senenge? Klelep siji wis gak ono. Lho. Bintara lak wis mati ya. Lah nek Bintara mati, sing jelas aku iso ndang Rabi Sutina, Gus. Liyane Sutina. Mo. Nesa? Mo. Hana? Mo. Sonia? Mo. Lho api-api lho niku. Aku nek Niku- Sutina mo rek. Anune londo lho niku. Ririn niku dilokno setu. Wis rek. Arto Perkara niku bener. perkara wedok endi aku mo. Tetep. Tetep Sutina, Gus. Tapi sampean kudu wani mati. Kok Kudu wani mati. kene apa kok kudu Sampeyan wani- eling nalika semono. Sampeyan mudhun tok peguron. Ilmu sampeyan kan gak oleh gepok senggol mbare wong wedok. Sampeyan mudhun ngetan parani nang desa Lakar. Apa sing sampeyan pangan? Ngene lho, Gus. Ngene lho, Gus. Apa sing sampeyan pangan? Sak delan loro. Perkara iku lak perkara rikala jaman semono. Sik mejang ilmu. Cek mejang ilmu. Iku apese dina iki? Nek ngono Gus Cari. Ya ayo dihindari ae. Oh, gak iso. Soale wis sampeyan terjang. Cara ngono larsir saka angger-anggere bebener. Tetep sampeyan kedurungan apes. Lho, kok sapa Gus ketebang-ketebang kok? Abilawa Bargawa. Sapa kon, Jung? Joko Sambang. Oh, Joko Sambang. Tak kira supire bego. Joko Sambang.
Joko Sambang arek teko ndi? Gunung Gangsir. Anake sapa? Lurah Bintoro. Oh, Lurah Bintoro. Sampeyan lak seneng barek Sutina. Sutina. Joko Sambang ki anake Bintoro. Sampeyan anggap kaya anak sampeyan dhewe. Sampeyan ngomong. Joko Sambang. Awakmu anake Bintoro ya anake Sutina. Nek ngono, aku iki bakal dadi bapakmu, Cung. Loh. Kok iso dadi bapakku ya apa? Lah wong bapakmu Bintoro wis mati, Sutina rondo. Tak rabi. Apa ya aku iki gak dadi bapakmu, Cung? Cocok. Gak. Cocok. Cocok. Cocok teko ndi? Tombole tutup. Gak. Gak ya apa sih? Ya gelem. Wis salah. Cung. Gelem mo. Nganu to mbarek Abilawa. Uripmu bakal enak, Cung. Kon njaluk apa tak turuti, Njaluk pindi? Tak turuti kon, Cung. Pokoke aja njaluk mudune lentang mbek bulan. Wis. Tetep gak gelem aku. Loh, tak Duh, gelem. gak gelem. Gak gelem. Temenan, gak gelem. Gak. Gak gelem mbek sapa? Gak gelem mbek pindi jarine Gus Carik. Gak gelem mbek Gak gelem pindi. dadi anake Lurah Abilawa. Sebabe? Mari mateni bapakku Bintoro. Oh, balas dendam. Oh, alah. Balas dendam. Nyambung watang Ngene lho. utung. Wong Balas sumpah iku kena dirubah. Janji kena diingkari. Biyen-biyen, saiki bapakmu wis mati. Wong urip iku ya kudu bodono kasih sayang wong tuwa antarané ibu karo bapak. Lah nek bapakmu mati gantine Abilawa, jos. Tetep gak gelem. Joko Sambang tetep gak gelem. Nek kon gak gelem ana ngarepe Bargawa mbarek Abilawa, kate lapo kon? Ibarate ngene. Ya, Wong utang beras nyaur beras. nek utang dhuwit, Nyaur dhuwit. sik. Iki nek utang beras nyaur, Beras utang dhuwit nyaur. dhuwit. Nek wong seneng kudu nyaur seneng. Seneng. Nek wong seneng disaur gak seneng, berarti wong gendeng. Awakmu seneng mbek sapa? Tak turuti. Tak turuti. Seneng bare sapa? Ngaku Cung. Tak turuti. Wong omahmu iku mpunala. Pedhepokamu nek nggone ereng-ereng Gunung Penanggungan. Gunung Penanggungan. Lah apa tutuk gedhek-gedhek ku tewe gedhek iku. Lah apa jebus gedhek barang iku? Aku tewe gedhek. Teko ndi kon? Teko omahe kancaku. Oh, Cak Pendi. Cak Pendi ditaktongi kancamu. Yo. Oh. Bilawa. Apa? Maju kon. Oh, Maju. bapak ngono lho. Bapak gak iso. Gak. Pak. Ibarat wong utang dhuwit nyaur dhuwit, utang beras nyaur beras. Jok Sambang. Kon arek jek wingi sore. Arek jek ijo royo-royo wis wani sapu jajar mbarek Abilawa. Nih. Tak uri peribahasa sing bener. Paribasane kon tarung barek aku tak ibaratno timun musuh duren. Timune awakmu durene aku. Kon dirujak nek iki gawe es jus nek. Ya apa? Pilin. Pilin sing ndi? Lah apa dijus barang? Lho, nek dijus dijur kon karo Abilawa. Joko Sambang gak wedi. Gak wedi. Gak wedi. Marsala aku dudu wong medhi. Gak wedi karo kon. Lho, lah iya aku dudu wong medhi mbare Abilawa lah kok kon medhi. Aku gendruwo amedeni. Kon sumbar koyo ngono kon mari mateni bapakku. Apa? Kon gak trimo. Gak. Nek gak trimo kon kate lapo? Kepingin nyambung watang mutunge wentuamu. Tak turuti Bang dina iki, Bang. Aku takon bareng kon. Ya. Lurahku Abilawa mbok pateni mbare apa? Keris tindhe Gunung Gangsir. Oh, tindhe ana pedhepokan Gunung Gangsir.
Aku pengrungu sendelok pamore. Gak, aku gak melayu. Wong tanding arek sik kencur lewat melayu. Gak, aku gak bakal mateni kon barek pusaka iki. Sambang. Yo. Nek Bargawa tarung bare arek sik kencur. Menang ya gak umum, kalah wisin. Tinimbang aku geger barek kon, aku mbok pateni, luwih becik aku bunuh diri. Cari Bargawa sak abila wis mati. Bangsa Londo adepono Jaka Sambang. Kudu metu teko negara iki ya bangsa Londo ya bangsa Walapati. Iki lho Jaka Sambang adepono. Perkembangan tertek gempol porong ini sudah bagus, Kapten. Betul, Jenderal. Yes. And orang-orang sudah bekerja dengan baik, Kapten. Sudah dilaksanakan semua. Semuanya sudah terkendali. Oh, and tadi lurah di mana? Belum ketemu. Nah itu. Sampai sekarang belum ada tanda-tanda bahwa Lurah Bintoro belum ketemu. Di mana pasukan satunya tadi? Tapi doang. Siap. Gini, Ndo. Ono sing gawe kesro arek nom-noman iki, Ndo. Betul. And siapa itu? Itu kalau nggak salah penduduk dari Gunung Gansir. Sing jenenge Jaka Sambang. Ngono, Ndo. Jaka Sambang, Iya, betul. Gunung Gansir. Betul. And siapa dia? Berani-beraninya. Siapa yang itu Joko Sambang? Ah, itu pemuda Gunung Gansir. Gitu loh. Dia kuat, apakah kuat dia? Loh. Betul ini. Anaknya ini Ndo. Ini yang namanya Joko Sambang. And kamu Joko Sambang? Kau punya kuasa apa di sini? Aku bakalan numpes bangsa-bangsa Londo ini. Kamu orang mau membunuh orang-orang saya, orang-orang Belanda. Kalau begitu, Kapten, atasi dia. Apa betul kamu yang namanya Joko Sambang? Bener. Tujuanmu ke sini untuk apa, Joko Sambang? Numpes bangsa-bangsa Londo ini. Mau membunuh saya dan teman-teman saya? Bisa. Kalau kamu mangsa dengan peluru, Tamakno. Ndo. Ndo. Tak atasane dhisik, Ndo. oh begitu. Iya. Silakan. Wong atasane nom-noman koyo ngene, ngaran duwe ngelmu apa le? Anjo Semprul meninggal. Atasi Kapten. Tembak dia. Yo, tamakno sak
pelurumu. 1, 2, 3. Tidak kena. Iya betul. Peluru sing temen sing digawe. Joko Sabang sing gak apa-apa. Saya tidak pakai tembak. Saya hanya pakai tangan kosong. Meskipun begitu, saya juga pernah main karate, karambol. Ayo. Ada karambol ya? Karambol. Di Belanda ada karambol. Yatta! Mengatasi sakmono kuatane bangsa Walanda karo Joko Sambang. Ya, Bang. Bang. Sini kau. Bang. Oh, ini mana nih, Bang? Ini, Bang. Sang alun. Lanang, Bang. bangsa Londo wis kalah karo Joko Sambang. Alam ini nama. Oh, ya enak-enak. Harus lo perjuangi bapak. Nah, ini akno. London Sabang ini eno no oke. Oh, jadi ngam. Oh, jadi ngam, Bang. Man eno no, Bang. Oh, jadi ngam. Oh, jadi ngam. Man eno no. Aku belum sarapan. No. Londo. Piye saiki gak? Kok iso basa Jawa? Aku londo cermek kene. No. London ya, Bang. Cermek. Aen London. Enen London nih. Enen. Kau jadi perkosa lo ya. Hah? Are. Oh. Aku jadi pateni lo. London enak, Bang. Anakku sing cilik Nah, rek. Anakku sing cilik ya jadi pateni ya. Bang. Eh. Man eno ni saya, Bang. Aja. Ayo. Nduk mek kuwi san. Wis nduk rek. Ane mau Aja aja pateni rek. Anakku sing cilik rek. Copot. Ya tak copot, tak copot. Ya. Angel rada angel lambene nyar. Mbah. Lho ngono tak balekno. Dadi pateni ya. Aku melok awakmu maneh wis. Melok lamo. Ya melok lodruk. Akan nang. Man Aja mblodol kaya sarapan goblok. Aja klik-klik. Tak balekno. Wis tak balekno. Nak gue, nyono nih. Kono. Anak-anak wedok aku lak isin deh. Aku dicopot deh lho. Oh man, lo. Copot kabeh. Iya, aja nemen-nemen rek. Aku meneh gak nyambut gawe maneh rek. Tak balekno. Man eno mrene lho. Aja. Aja. Wis tak balekno. Lha apa sih rek aku melok londo rek arek-arek rek. Kalau wong Indonesia lah Yo aku gak tau mateni wong blas. Londo iso bahasa Jawa ya apa? On man eno wong iki lho. Gak tau blas. On temen kok. Gak tau. Ping piro? Gak tau. Ping piro? Ping 8. Wah, nek wong. Bang, Ping 8 arek-arek rek. nuwun ping 8. Ping 8, mek ping 8 tok temenan tak pateni tak cikin ini. Ping 8 tok. Anang. Saiki Joko Sambang Eh, iso kalah. kalau apa kalau aku tak boleh di. Lumat kamu nih. Ya, Bang. Joko Sambang wis iso numpes bangsa Walanda. Dan ikan-ikanmu wis terapul kabeh. Yo menang. Iya, ya kok arepmu, Bang. Mulike bapak aku dikongkon terusno watang utunge wong tuaku. Wong tuamu ojo ambak lali nak. Pesane bapakmu. Iling-ilingen. Ya, Bang. Wis tambang imbang. Wis, Manang. Heeh. Ayo malah aku nutukno lakon, Manang. Ngono, Bang. Iki aku dadi Joko Sambang. Andekan Gunung Angsir. Baik, demikian tadi tamat sudah alur cerita Joko Sambang yang sudah usai dari keluarga besar Lodok Sriasi Arga Baru mengucapkan terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.